bisa paring pitulungan marang adikku Siloro Ireng. Ya merga saka kahanan Mandura sing lagi tintrim kademangan Widara Kandang dina samengko katekan prajurit Sengkapura kang duweni sedya bakal ngarah patine putra Mandura ya kuwi pun Kakang Kakrasana Narayana adikku Sibratajaya. Inggih Kakang Mas Loreng, Kakang Mas Narayana kepiye? Ripalungguhan iki ana alun-alun negara Mandura wis dumadi adon-adon sawung jago menungsa. Nanging welingipun Kakang Siadya aja nyedak marang Blabar Kawat merga tontonan iki ora trep kanggo Bratajaya, Yayi. Nanging aku kepengin nonton adu jago Kakang. Siadi kena nonton nanging kowe ora kena nyatet. Pun Kakang sakloron kang bakal nyateti sebab jinejer dadi putra Mandura pun Kakang kudu sabiyantu ngudari ruweting praja. Mula saka kuwi Siadi bakal tak titipake lawan si Permadi. Moh. Engko ndak dikapak-kapak ning malah digelut. Wong wit mau lirak-lirik jual jawil wae. Sok-sok mripate ketal-ketil nyemoni aku. Jadi terus-terusnya aku ya iso baper Kakang. Ora kaya ngono kuwi Bratajaya. Siadi tak titipake marang Permadi. Pun Kakang bakal nyatet marang Blabar